Bismillahirrahmanirrahim. Dumateng para rawuh pinelenggah tamu undangan kaula mriki nampi jejibahan saking Bapak Sunaryo dalah Ibu Lilis ing dalu menika badhe ngangkas puteranipun mantu Bajeng mantu Pambayun niku nak adat Jawi kula nyuwun pirsa dumateng panjenengan sami niki dipun wastani napa Pak? Nggih, mantu bubak nggih. Nggih, kula mengke nyuwun support inggih pun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ing dalu menika dinten Selasa Pahing dintenipun wuku ringkelipun tanggal 7 Oktober 2019 utawi tanggal utawi warsa sekawan welas Rabiul Akhir 1447 Hijriyah watawis jam 09 langkung 3 doso Bapak Sunaryo dalah Ibu Lilis sampun nindakaken mantu Alhamdulillahirabbil alamin sampun rampung nggih. Kantun bayar seksi niki sedekah mugi-mugi dalu mangke Bapak Sunaryo dalah Ibu Lilis dipun paring kanugrahan dening Allah Subhanahu wa taala. Bubak niku wanci dalu nggih. Sineksenan para tamu katindakne ana ing lingsir dalu. Bapak Sunaryo dalah Ibu Lilis manggih rahayu. Amin ya robbal alamin. Niki sekedhik kula cuplik kula lan panjenengan sedaya wonten ngalam donya niku anak turune Adam kaliyan Hawa. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad khalaqnal insana min solsolin min khama'im masnun wal jana khalaqnahu min qabli min naris samun wa qulna ya adamuskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minadh-dhalimin. Allah taala sampun dawuh dumateng Adam kalian Hawa nalika semanten diutus manggen wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Ananging napa Adam kalian Hawa niku zalim dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Allah taala perintah dumateng Adam kalian Hawa kapurih pindah ana ing alam donya. Nah niku janjane kula lan panjenengan sedaya niku ahli swarga kabeh. Ila abah kecuali wong-wong sing emoh munggah swarga niku wonten kecualine. Sasampunipun ngoten Adam niku turun wonten ngalam donya. Iki jenengan buka nggih. Niki Pak Sunaryo niki nggih. Jenengan buka niki nah niku. Ya, syaratnya dibuka delok ning donya niku padiang. Lah niku werdine napa isine napa? Mboten sumerep lho. Niku kalimah thayyibah la ilaha illallah. Kula lan panjenengan sedaya kon nyembah marang Gusti Allah. Yen nekseni nek Nabi Muhammad niku utusane Gusti Allah.
kalimah thayyibah la ilaha illallah niku kangge sangu gesang wonten ngalam donya niku wonten ngarsanipun Bapak Sunario daringan kebak utawi kawastanan Gendogo Mulya niku nek wonten donya diembakne langit. Jadi tiang gesang wonten ngalam donya niku neng isore langit, neng dhuwure bumi. Niku Bapak Naryo sekuwarga ngajengipun wonten tigan. Nah, tigan niku bunder nggih. Nek cara Arabe zaukun maknane sumeleh ndok niku. Lah ndok bunder kok diselehne. Niku maknane bahasa Arab zaukun sumeleh. Jadi nek tiang sampun bubak niku atine kudu sumeleh. Jadi putrinipun wayahipun supados gesang wonten ngalam donya sageta ayem tentrem. Lah wonten ngarsanipun Ibu Lilis niku wonten Gendogo Bulmi ingkang kawastanan daringan kebak ingkang isinipun niku sandang kaliyan teduh. Sandang niku ateges kangge nutupi aurat supaya tiang niku sae wonten ngalam donya ditutupi niku akhlakul karimah. Panganipun niku panjenengan dipun aturi mergawe utawi tiar kangge sangune gesang wonten ngalam donya. Dados tiyang wonten ngalam donya niku yo ngibadah kalian golek sandang kalian pangan. Sebabnya napa? Supaya uripe niku ben ayem tentrem selami-laminipun wonten ing ngalam donya. Selajengipun ing dalu menika wonten saka sekawan wonten wingking niku saka sekawan dipun paringi kain petak kalian abrit dados ingkang dipun bubakaken wonten ing dalu menika ateges putra putrinipun piyambak. Nah niki diuri-uri kewajibane wong tuwa niku ana telu. Siji jenakno sing apik. Nomor loro golekno ilmu. Nek ora iso mulang dhewe ya titipno ning sekolahan utawa titipno ana pondok pesantren. Lah nek wis wayahe ya ndang rabekno niku kewajibane tiyang sepah gesang wonten ing alam donya. Wonten malih teng mriku godhong alang-alang anggenipun ngangklang jagat. Nggih Bapak Naryo Dalah Ibu sampun dangu ing dalu menika utawi benjing-enjing niku dintenipun Selasa Pahing badhe ngangkas putranipun ngijab kobolaken putranipun saged wilujeng ingkang ijabaken lan barokah ingkang dipun ijabaken. Wonten malih ron tebu sampun mantep wonten ing manah wonten ing lebetipun kalbu. Godhong andong tetep ndongaake yen wis kagungan putra anak buyut niku tetep ndongaake supaya napa ben dadi kaya uwit pisang ngembroko migunani utawi manfaati marang tangga teparone niku wosipun wit gedang kathah manfaatipun. Lajeng wonten malih niku godhong waringin ngembruyung iso tulung marang kiwa tengene turung marang desane
saya menduwur iku fa insyaallah panjenengan kalian Allah taala dipun baringi barokah manfaat donya ngantos akhiripun amin ya robbal ngalamin. Lumabaripun dumateng panjenengan sami ingkang rawuh wonten ing mriki mugi-mugi dipun paringi tentrem anggenipun rumah tangga amin ya robbal ngalamin. Nggih mekaten sekedhik niki kangge ngiyaraken bubakanipun Bapak Sunardalah Ibu Lilis niku tasih malih ngempit sapu utawi kelut niku wedinipun kangge mbucal sesuker ingkang wonten lebetipun dalem sesuker ingkang wonten jawinipun dalem ingkang saged dipun pirsani utawi boten saged dipun pirsani saged sirna awal ngantos akhiripun amin ya robbal alamin. Mekaten niki mangke kula dongani lajeng kantun bayar seksi dumateng panjenengan sedaya nggih. Mangke panjenengan sekseni Pak anggen kula mantu mbubak ngoten nggih. Lah mangke jawabe nggih sampun luar nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhir wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ya alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan amin hamdan syakirin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa antim sultanik. Allahumma Rabbana anzil alaina maidatan minas sama'i takunu lana aidan li awwalina wa akhir ayatan minka warzuqna anta khairur raziqin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. La yadhurru masmin syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alladzina amtalu wa alaihim wa rabbul rabbil wal walidayya walil mu'minina amin. Salajengipun Bapak Sunaryo adalah Ibu Lilis badhe mbayar seksi dumateng panjenengan sedaya mangke panjenengan sekseni luar anggenipun mantu mbubak. Kula nyuwun dipun iringi lelagon eling-eling.
Yo mas, yo mas, mas jika saupama Rama Nur
niat langening kalamiwana gelar panta muncar tinon lir kekunang surem sorot hitam padang